Jangan takut, jangan khawatir menjadi jodoh, menjadi jomblo ya. Karena apa? Jomblo itu ibaratkan bendera merah putih. Kok bisa Pak Kundet? Biarpun sendiri tapi banyak yang menghormati. Mulai yang gregesi. Berarti sopo-sopo. Yang punya pacar juga gitu. Katakan ya pada pacarmu, katakan pada cewekmu. Kalau di jalan itu ada lampu, kalau di kerajaan ada ratu. Kalau di kuburan ada hantu, kalau di hatiku hanya ada kamu. Wah. Katakan pada cowok. Saya juga mempunyai ya kata-kata mutiara. Okay. Kamu harus menyayangi dan mencintai namanya istri. Dan kamu harus mencintai yang namanya suami. Dan kamu harus mencintai yang namanya anak. Dan kamu wajib mencintai ususmu. Minum Yakult setiap hari. Ya Mar. Apa? Enggak pegang apa? Aku raro. Baru sekarang oh aku rasakan tak punya istri rasanya gatal-gatal. Kan itu tapi ya kalau rada bocok ki ngene tok lho tet wis ora nek apa-apa ya ini baru baca kayo ya apa kamber magadi itu loh apa nat apa nyanyi apa iki lho rumono ya ya bondolan bondolan ya alah. Enggak jane raro rumahku. Iya, bondolan. Aku piye? Bondolan. Iya, ya wis cerewet kuwi. Iya, bondolan. Bondolan. Eh, ya ngono. Dadi punya apa? Ngono. Lima. Ayo. Iya, bondolan. Bondolan. Istilah kini aku nek bondolan istilah Jawa nek aduh bondolan bondolan itu ngono aja litungan ya, ya. Tamu berapa Mas Perce dalam Pak sing ganteng dhewe nggih Pak Kuntet ya bondolan siji lho bondolan terus istilah kini bondolan loro. Istilah Jawa bondolan telu mangkupu. Gitu ya Pak. Iya ya Pak. Ngono nesu lho iki. Pak Win. Ngono nesu ya ya ya. Iso siji loro telu pitu to. Iya. Ya bondolan. Bondolan siji. Istilah kini bondolan loro. Istilah Jawa bondolan telu papat limo enam pitu. Lho kok nyapa kok nyebrang nyapa mbok hitung barang kuwi. Oh, ora usah mbok hitung lho. Nggih, nggih Pak, nggih Pak. Nggih Pak, nggih Pak. Wes, ya bondolan. Bondolan. Oke, oke. Ya bondolan. Bondolan. Istilah kini bondolan. Istilah Jawa. Ayo. Penak joget penak Pak. Karo alus-alusan penak Pak. Ayo Pak. Alus saya lu. Iya. Alus Mas Dita. Ya bondolan, bondolan. Asik. Istilah kini bondolan enak. Istilah Jawa bondolan. Istilah kini apa artinya bondolan? Orang Jawa mengatakan dalam artinya bondolan. Orang Serang mengatakan bocah lanang doyan wadon. Bocah wadon doyan lanang, bocah lanang doyan wedok. Bodong geraka. Iya ya. Ya bondolan, bondolan. Istilah kini bondolan. Istilah
istilah Jawa. Pengantin baru. Rasa-rasa bawaan. Halo, nak walus ya walus. Walus gitu. Tak gulen ya. Kanggo Mas Firman. Siap. Iki gawe manten. Senenge pengantin baru. Malam pertama mateni lampu. Asik. Iki lho. Malam kedua kok malu-malu. Malam ketiga ndak ada yang tahu. Aye. Apa ya Dek jari Mas Firman? Apa ya Dek? Embel Mas. Kalau ada yang tahu mestine rame. Nek wis rame diinceng tanggane. Mesti dah teman-teman sama-sama polai biye. Nek wis weru ngajak konco kancane. Barang kaget mantene ora hae. Asik. Kadang-kadang jamu. Manten lanang ketoke loyo. Seng wedok lakon jalo imbo. Manten lanang sambate abu. Barang dicekel kleru lato. Akhire kata. Lato warnane ireng. Manten wedo atine seneng. Sing lanang kok keto anteng. Barang dicekel lato terus ngale. Yo ngale no, golek sing sepi. Wong wis manten, wis rabi, wis sah ki sembarang. Sik ngrungokno. Lato warnane ireng. Manten wedok atine seneng. Sing lanang kok ketok grengseng. Berarti temok terus ngale. Ngale terus ngapusi balik. Uang ki ora leh ngono dat. Ngaleh ki tegese apa? Ngaleh ayem tenang dan tentrem atine. Paham apa ora? Uang terus ngaleh terus karo anteng. Padahal iki lho Pak, permintaan Pak. Sak durunge neko-neko semuanya. Adik berapa? Ini. Sak durunge sapa-sapa iki sik Pak. Sapa iki? Iki Pak sinden lho Pak. Sinden siapa? Sinden yang bolak-balik misuh kayak ya iki Pak. Yo kita sambut bersama hadirnya Probo. Kita misuh bareng-bareng. Misuh bareng-bareng duyengkulmu. Prop! Lagi. Sini. Aku Rene terus ngacung. Ngacung ngejempol. Nuhun sewu Mbak Probo. Mbak Probo. Iya Cak. Tadi sudah ketemu sama Bapak. Oh sudah dong. Sama Ibu sudah. Sudah, tapi belum dikasih jajan. Ora usah omong ngono. Roh kene iki lak kowe iki kakan badokan. Wis ngerti ini awakmu iki badokan. Coba kamu tahu enggak Probo itu senenge apa? Senenge apa? Loh, iki Probo itu kesukaan luar biasa loh, Pak. Zaman kepungkur orang tahun kepungkur senengane yo ngentot arek iki. Saiki senengane apa? Aduh, Pak. Mangan rosokan saiki, Pak. Duh, paham ora kowe iki rumah aku. Bocah ayune kaya ngene suarane roh ora kowe. Suarane iki. Elek. Api. Jenenge wong iku ya ngejokno, Mas. Coba kalau emang suaramu bagus, suaramu luar biasa pada malam hari ini, kamu duduhkan. Apa, Pak? Duduhkan apa? Apa? Tunjukkan. Nah, tunjukkan kemaluanmu pada malam. Kemampuan. Duh, ojo ngomong ngono-ngono. Nadane lagu sing lawas ya, Pak. Ya, apa? Suketeki, Pak. Suketeki ya. Coba nadane, Dok. Nadane beda, coba.
Kuwi ojo keras-keras. Rumah saku, saya jauh suka teki. Ojo ngerti sayang. Sayang apa? Ucah koyo ngerti sayang. Adik wedok udah disayang. Ayo coba, kamu menyanyikan lagu suka teki harus penjiwaan. Ya, cantik. Oke, nadane. Wong salah ora gelem mangan kabel. Kok ngerti lu kabel ku duduk panganan. Wis to sing sabar. Coba. Pak Win nyuwun jajan, Pak Win. Iki lho jajan-jajane. Iki lho nyanyi sik aku weprok tenan. Sak narek-arek lho gak batuk. Iya iya engko tak golekne. Wedok. Wong kok ngene. Hei. Ah. Gak, sing tanggapane awakmu opo kene? Sing nanggep kan Pak Win karo Bu Soleh kan nyapa malah nyembang kowe bareng yo. Eh, sing penting kompak lho cangkeme padha muni. Iki opo? Cangkemmu lho. Coba kalau kamu bisa lagu ini dengan ekspresi yang beda-beda. Coba dengan ekspresi kesedihan, coba kamu bisa. Nadanya. Coba dengan sedih Kakak. Ya ngobrol kok lah iso ngono iki. Iso bakal sedih kok iso ngono kuwi lho iso apa arek iki iso. Ya kan apa jenenge ekspresi. Ekspresi. Coba cara iki. Pak Win nyuwun jajan. Eh, alah jajan. Iki nyah. Bading-bading nek kok lotok. Ya. Ngene lho, Nduk. Ngeteno. Saiki dengan kowe nyanyi iki, aku lak ngomong sedih dek berarti nangis. Kalau aku ngomong suka berarti kamu seneng, kalau aku ngomong marah berarti rock. Marah. Oke, siap? Oke. Oke. Yuk. 3, 2, 1 di bandeng bandeng masih bersama Guyon Maton langsung saja berlalu. Hey, hey. Cak sedih. Nonton yang apa-apa, penyanyi kesur. Ojo digandol ya. Saya marah ya wakmu kilo. Sabar. Enggak iso. Sim setan priprayangan lulu panas pati rembaya kacang ijo. Jancuk. Aduh mati. Ojo kake ngomong. Pak Win, jajane Pak Win. Iya, mari kene Pak Win. Tambahan. Iki tak tambahin sim setan priprayangan lulu panas pati rembaya kacang ijo. Suara. Bank BRI. BCA. Ojo ganggu aku. Iya, saya. Gaden-gaden ya ora apa-apa. Pak Win, jajane Pak Win. Wis jam. Wis, tet. Ndak kena, Cek. Wis. Apa iku kok keri? Aduh. Manggone jem kudu ning kono. Manggone jem ki ning tangane. Tangane sing kiwa. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo kita coba ke rumah. Wis, paras. Paras. Neng kono kuwi manggone Jim. Jim iki manggone ning tangan karo wedine karo telek lencong. Jim ning kono kuwi. Untung ora tak kaya telek lencong. Lho Jimmu. Wis mau didilat karo. Ya tapi gak dilat Pak Wong. Lho, wong iki ya ekspresine. Lah kowe iki nyanyine berarti kelaru. Sing apik iki artis selanjutnya.